Pak. Lamban Godong Telo. Jam berapa, Pak? Jam setengah enam. Yes, alhamdulillah. Dapat panenan lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manuhara Soimah. Los ijek petelik damis karena damis belum rambat dong telo. Ingin mencari duit di peryoutuban. Karena duit di peryoutuban sangatlah menyegarkan. Guri-guri nyonyonyonyodet. Wis gir iki panen dong telo. Walah ketekak aku hulu. Yes, alhamdulillah, Pak. Ya, Pak, kene nanti anu, Pak, wis. Wis sithik-sithike sing penting dijipuki ben meler-meler ngono engke. Nek gak dijipuk, dong telone malah elek. Nek dijipuk malah tambah cantik dan tambah cantik. Ngeri-ngeri panenane miliaran saka dhuwit dong telo. Miliaran kiri iki culdeke nanane nganti tekan saiki. Alhamdulillah ya, Pak ya. Kena tinggu tuku anu. Ode-ode ceplis. Nek sekarang ini tidak seberapa, Ger. Malah kita membuang maksudnya. Kita membukun konten dong telo itu bukan untuk duwe giga, malah kita membuangnya. Buang arti adalah arti kita menambahi duit iki nek opo melok berbagi karo kancane si mau nih kancane ora ditukoni dadi ditukoni ngono lho yo iki menambah peryoutuban Pak peryoutuban iki yo gampang-gampang angel ya nambah perhitungan ya nambah penghasilan penghasilan gedong telo iya diperlipat ganda no ngeri iya caranya piye dong telo ki kok iso udu akeh lah bisa dati miliaran yang mau piye ditutul abang-abang gone lek dame sejolai ya sana lanjut bapak ratu dong telo dati miliaran sebab yo skabe ki karek corone miliaran bandane sapa bandane kakek anem ngono mbah marang kayak miliaran kok wongon kayak miliaran bandane mopo bandane yo dong telo iki iso dadi miliaran dadi miliaran carane dimasukkan perhidupan ngene iki baleni nek omongannya di bulan-bulan ini mergo ya apa? Ya bolak-balik orang di bahan yang wayah esok jagune kluruk rame suarane pating gemrusuk gendul, nek gendul gitu lah kira apa umum bong, orang rumprah sam leru wak ngono aku sih negemi gue sih nah ini jenenge ora tatanan nek mergawe iki yo kira-kira sak muene iki bongkok niki wis ora ngeruwong ger biasane nek mbah kempret nu matrimo loro kita kandhane loro sik gak gendel mbah kem iki jaman kaya ger ngene dong telo iki trimo sak muene ya dong telo iki aja ditukem-kem rupane elek dipetetet yang lagi welek oh sumpah pak plastiknya nanti plastiknya gak enak ya ini aku gak terus kabe awak aku ini aja sih gak aja kak kalau akeh itu wah dijagakan nanti oh akeh yang ini ngunuki-ngunuki tak kandani ngunuki kleru neng dia pancanya sekutu ngunuk jatai Mbah Damis karo Mbah Jati ini digawek na wong urip ya memang ikut ngunuk diri karo kasing alusan nek
ambek wong lanang kadang alusan kan nenek. Aku nek matan yo ngingeti ngono. Apa tak gawe ngono yo ga iso nggih, Sam. Yo mesti emosi. Romantisan iki yo emosi kuwi. Seneng ngono rasane iki. Ada terselubung sendiri ngono. Didadalek damis. Om pancen iki yo pancen sonto loyo le. Iki wani mbek wong lanang. Wani aku. Apa opo kowe? Aku wani wong lanang. Ngantek piro telu. Tuwek-tuwek cek wani ya. Iyalah ya sangat. Ya umurku ki baru berapa lah, Gan? 476 kelahiran iki. 76 baru piro? 445. Pamane wong ngono ya wis mager ngene. Nek wong jaman saiki ndek putu. Aku marah yo rong ndek putu. Iki pekerjaan iki wah sangat sibuk sekali iki rek damis iki. Karena anak-anak saya membuat kesibukan buat lek damis. Lapi dodol iki jenenge wong tuwa iki yo melok rebut ducung, Ger. Ora kono ora kene, ora nggone Mbak Indah ra kok kene ya tetep yo melok rebut bujung sampe nek sukses tetep yo dhewe. Ora dibole dah. Wong tuwa iki cuma nginget. Mbak, guys. Bawa rene. HP anu, HP-ne ben roh. Ki mau wonge wis jalan-jalan, ya isuk wis jalan-jalan. Tak gulek ilang iki ayah ki mana. Ya ayer. Tetame saiki gak peter gak video. Nek matan ki video ki ya bingung gak video apa. Iki ketoke wong bilang ki ya nek wong ewoh ki koncane Mas Dimas. Pega ki ketoke kok dadi nganten gak. Alah ki perono ki ya awake ya amoh. Rono porang gak. Sing rono arifin apa aku? Arek iku pokoke makane nek sanggup yo alhamdulillah rono iki akeh wong ewah ngger randi sih aku dulemi bering iki tanggal 22 bering mbo iso mbo ora ngger kan aku launchingku yo tanggal 22 ku dadi persiapan dodol ijek bingung kok nek gak anu tak titipno ngger wong kene iki titip buah ngono iki wis sapi ya. Pancen iki usine titip nek gak wong aku nek wong randu ya do dititip buah ngono iki yo nek dami yo dititip sing menyang pira yo titip sak mene ge rusak tekem mana Mbak Sriami nek gak duwe ngono senenge mbayani gowo rene langsung kayak itu regane 800 ngono ki aku nggir nek ndek niki karepe diregoni larang 1000 aku tapi ora mentolo dadi wong iya ngono nek dinyang 1000 omah iki kudune yo 1000 wis termasuk mahal sekali biasane dong telongin iki rong ya 500 500 loro sam dadi iki nek iki wis meneh marga 800 iki dong telo wis mahal sekali. Mahal gitu tadi. Yo wis pas yo sak mono ku 800. Nek didol dhewe nek jaman kae yo 3000. Kene dong telo niki ya lah karek nutuki ya. Lek damis nek dodol. Tapi dodol lek damis iki kok yo ora tau awet ya bangkrut. Mungkin ki di dunia ngono ku iki seneng. Tapi berarti pake ora ning bakul. Seneng tapi pake ora ning bakul yo iso cukup dinggo ibarate dinggo nggo mangan, nggo opo ngono cukup. Tapi pake bakul iki ora eneng ngono maksudku. Yo iso, ngono iki iso. Nah, mulane iku yo berusaha, aku yo gak gampang menyerah. Yo simbo. Jalani ae. Wong nek wong ora duwe keterampilan iki nek ora bakul yo apa neh jajal keterampilane otot pijet
mergo ora mangan sekolahan, dhewe wong mangan sekolahan ki rutah saiki. Tak tule dadi dhuwit. Dhewe. Dhewe kaya bocah wong dek jaman kae. Isine rekoso. Rutah saiki gak. Tu iso dadi dhuwit dodol ning online, pinter. Saiki mulane kalah wong tuwek-tuwek bakul dodolan nang online. Kalah karo cah nom. Tu mosting. Oh, nang Facebook nang kok apa viral dodole laris. Lah kalah kira. Iki pokoknya diramal ki. Dodol antarane wong ngedepi karo ning online udah zaman kae kalah ya. Jelas kalah wis adoh banget wis pokoke beda banget. Saiki mulane kudu pinter-pinter. Kowe sik enom. Nek iso dodol online silahkan gar iki kapung-kapung dunia digital ini ki ibaratnya ki payu kan gunakan kepi kepandaian ini harus digunakan untuk mak mosting toh kadang yo oh aku pesen iki wes toh tak iki kue nek terima dodol ibaratnya dodol golek warung ibarat dewi ne lo ger yo makanan sing wonge pinter dewi ne maksudnya duwe warung wonge pinter main neng HP bidon neng ger nek terima ondek zaman kae kan mau terima kaya aku ngene iki ibarate sekolah wis dodol didepno payu kono ra payu kene. Pinter ki harus pinter. Harus main akal dengan online. Saiki dodol di toko besar kudu pinter tek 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 siap kirim. Tek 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 sitok yo siap layani. Aja bosen. Njaluk sitok layani, sitok layani ora sah menolak. Njaluk apa di kei. Tenang. Iki mau pira ya? Alah lah ya. Ngono kuwi karo neh. Ya memang kudu catai ngono. Nek gak ngono ya gak manis, guys. Ya Allah. Mbah Jabrik iki ibarate ger tuwu waran geger gedhe iki yo kantil iki tak. Tenan aku gak bidu. Walah. Kebuyutan iki gara-gara roh Mbah Jabrik iki. Tapi yo ngono mau. Yo kantel lah kita kan. Aku nyampe wis dingonokno dulur-dulur ku dingonokno Pak. Iki ra wis engger wis entek jete tukaran iki luar biasa. Gak punya malu wis tukaran. Tenan aku wong tuwek kowe ngantek jegek kok. Nek wong tuwek kene wong tuwek kono jegek. Tapi yo ngono mau. Nek gak aku ngedereng bar tukar ku akhir gulut. Aku rumah sana leru aku anggar kono yo podohai kono yo podohai yo moh nganu tapi yo akeh kesabarannya akeh aku timbang Mbah Jabrik aku ngalah ya aku ngalah oke aku anak orang sih ngalah nendek ini kolotnya tetep kolot bully bener kowe bener kok itu kau ngubah gak maksudnya nendek ini mau ngono loh ya egois dek nih kon minta maaf ya egois. Nah aku beras petugas belum tentu. Aku nah aku gak aku yus lah ibaratnya mau rumah tangga dia nih tuh karena tetap aku sih ngalah. Mau aku menang. Menangnya dalam arti cangkem tok ger tapi nek dalam kita untuk berpisah untuk kita tenanan dulu lah aku gua kinan carane biaya yo aku mending ngalah tenang aku mending tak tekan atiku diri. Alah. Wong paling yo tak grambuti yo paling yo bojoku dhewe kok. Isin-isin ora yo bojoku dhewe. Aku wis mikirku. Tak nggo aku mikirku kes masa depane anakku nek buarate nek niki wis to ya. Pira? 17 kurang 3. Wis sing penting iki podo iso nrimo, iso nganggo. Tukaran ora apa-apa, jeger tukaran ora. Sing penting podo iso nganggo. Siji ngalah, maksudnya siji ngalah, siji iso neken ati nih. Orang ngalah, ngalah dalam arti nek mbek bojo kalah. Neken, neken ati, neken, neken, neken ibarat iki awake diteken. Aja ngasek bubar rumah tangga nih, yang digoleki apa tujuannya
urip dari awal ki opo. Ku pengen urip bebrayan yo wis ibarate diterima opo. Sabar yo sabar ngelana pancene isine mu butuhe momongan dhewe mbek wong lanang sing dewasa pemikirane dewasa. Tapi nek digawe ora dewasa yo ngono mau isine. Parane nek jeger ora kakaruan ya rasane. Tuh lho kok wis lapar. Ono yo wis apal. Randu blatuk yo wis apal. Ki enek sing apal, apal kabeh. Mergo nek tukalan gendut ning tengah rantan. Lambene dibuake. Uber-uberan. Ono yo mlayu kono. Aku tak gawakno watu. Lah aku luwar ya, ditawa bawa no watu ya dek ini tak gua no bendo ya nengok ngarep walah kalah dek dalam arti dek ini kalah ngalah asli ini wong lanangnya tetep menang ya ngalah mending melayu mending ngalah kaya tiba dek ini ibaratnya aku ngermengain dek ini mau nyandangnya aku gak gage ditulungi kena apa cangkeme mergo ya ngono mau omoh apa jenis mau meneng. Dang menang, dang wis, dang ngatek, dang wis, oga. Cangkem minder mamang ae mulane ditinggal. Ya wis tak. Oh, yes memang gaduke koyo ngono ya. Jadilah perempuan sabar. Sabar iki pancen yo angel. Yo ngene iki wae latihan bendino, gak terus ati bendino gae ngene iki ngadepi sesuk sedina. Saiki kok keadaan ning ngene. Sesuk. Ora usah mikir sesuk yo saiki ae didepi. Pamane tukaran mbek iki. Dagake ibaratnya, aku kok sedina ngene cah. Mbok nyindir-nyindir apa ngene isane rukun piye ngono ya. Dadi aku mikirku sedina iki uga sesuk tak pikir mesti sesuk dipikir. Kesuwen Mas, wis omong ae lek damis. Ayo nang pasar, guys, nang pasar wis. Tak budal nang pasar, guys. Yo. Berangkat. Ya nek njaluk dong telon lek damis tak kei. Kowe ndek ngirene, Ger. Berarti yo iki ento rezeki kok saka kulo. Nek ingin nek wong dolan keluarga murni ngono do dolan rene nggih wong paku wampu wong. Dolan rene lek damis ora enak ya sepurane nggih. Lek damis yo pokoke yo ono mau nek gak kondo yo gak enak nek matan yo nang omah. Iki gak enak yo memang ora enak. Yo wis ngono berangkat ayo. Tak berangkat. Dodoh telo apakah badi atau mengeluarkan uang lagi karena lek damis melihat sesuatu kalau kita gak penak langsung kita kasih sesuatu sing sekirane gak penak nang ati ayo pake. Dadi iki antarane saiki ayo didelok atine lek damis dodol dong telo badi apa rugi. Gue peduk sapaun alah mak kamu sekarang gini mak menunggu hati gue selalu inggir grewel tapi gak tegunan sam ya Allah Gusti muka-muka aku diparing umur panjang seger waras gue saide muka-muka iso berbagi mbak konco sana sedulur gak aku ya nek matan dungo kayak ngomong itu ben diparing panjang umur, sanggo pen anak wong tak tutup nek matan mikir ngono. Ya wis nyat, ngomong ae, Ger. Iku ora kegiatan lek damis akeh banget. Lek damis mbulak ya, mbulak elang, Ger. Wis sing penting anak-anakku padha ayu-ayu, wis tak dadekno anakku sok ben rapa malah bagus. Yo saiki wis tuwek yo, gak sah ayu, sementing ayu padha berdikari golek pangan, golek sandang pangan ning peryutupan payu alhamdulillah ora payu ayo berusaha yang lainnya. Yo paling gak payu iki ayo yang lainnya. Di YouTube tidak dicari dengan kecantikan, dengan ketampanan. Nek iso yo ayu, tampan gak popo nggih nek iso pancen Gusti Allah. Nggak umat iki berbeda-beda. Nek awake dhewe uga yakin ambek awake dhewe yo ngono mau minder dan minder. Nek lek damis dol. Ya wis ngono ya, Ger. Berangkat. Oke. Okay. Ngene lho, Mak. Dingi kowe pas metu ambek anak lanang yo. Metuke metu anak lanang antarane setengah jam ana tamu.
bocah sulur pandan tapi Pak mergane ning Samarindang. Pengen bar lebaran pengen dolan ning gone Mak Damis karo Dimas. Wong e kuwi duwe channel iki Mak. Wong Borneo. Channel-e wong Borneo Samarinda. Samarinda ndek iki komen ya. Lah iya piye? Lek kula mriku wingi jenengan boten enten. Wong tamu-wonge blonjo Mbak Mas. Ning ampe anak lanang golek milih ning Bojonegoro golek warnane keramik sing cocok. Ya tutul abang-abang gone wong Borneo. Wong Borneo Samarinda. Wong Borneo tok paling. Ya wong Borneo cuma kerjane ning Samarinda. Ya ngono ya. Wis matur nuwun ya. Hey, oleh-olehnya terima kasih sekali ngir ora tak dudon ora apa-apa ya. Wis mumpa padha mampir nang channel-e wong Borneo. Alhamdulillah ya wis. Bar lebaran ya bar badon niat dolan ning kene mak. Aku nek niat ning rasamu iki wong gawe YouTube mungkin ndang gawe le. Tapi ngono ki ya tak delok dhisik nek sekirane wonge ibarat iki langgek latihan langgek untuk video piro aku ya mau nek masukno nang channelku mergo iki permisane lek Damis roh dhewe. Udah dipromosikno kowe males kulas males gawean lah gawe setahun pisan lah kongkon promosikno lu ora usah mending iki diperbaiki dulu channel-channel berikutnya konten-konten berikutnya ada kegigihan apa ora daripada nanti permesane lek Damis kecewa dengan dirimu tuh adalah ya diriku. Alah lah ya. Tali ya kok. Aku yang ngemenang sak no mas. Ada. Ini mak lagi metu. Jadi lagi jare yo lagi metu. Aku lagi sejarah setengah jam. Ana numpak kupek perkara iki metu telo iki suwi jar wektune tenan ya iki wektune ya iki luwih dari ini ya wis berangkat ya. Aduh iki mawa wis isuk peteng mawa aku ger wis iki mau video kerek wis sitok ora sitok ya Yahmi Oke mak wis persiapan berangkat iki kendelane gede-gede ger iki kayak gede-gede ora ngarah iki sak menit iki mau rong dina itu lah ya salah kok bisa ngangkat pasar nah ini orang dina kok sak menikah itu bongkaknya gede ya kita abot berangkat ya berangkat ke pasar ya anu video ya kok kamera sret kene terus arek kamera crot ora usah buka seluruh dunia penutupan nenek insu tenapa ora usah diwarai wow. Angel bener dewe loro ndak ora geger ora le dak wis Oh,
agak gocak ya RT. Rong jinah, rong jinah. Berarti ya kleru lah. Papap, limo selawe mak. Ya yo. Hitung-hitung rong jinah, ki rong jinah berapa medame rong jinah itu adalah 20. Baru kasih tok ger gak 5. Kilo keren duwe. Rp150.000. Ya, sepeda di sini. Apa? Pemandanganku iki ras. Wes, coba tutup. Wes. Lho, Ger. Cecok. Hitungane rong dina, 26. Cecok. Cek aja siji. Cek sik lah siji kon ganyang waras. Hitungane, Mbah. Hitungane Mbah Japrek, Ger, ya. Dadi pinter. Damekne ya. Waras. Ya. Sor bakul bensin ki ada ya. Ning sar motor ngono. Waras mbok kei kan mangan bareng ayo. Ayo Ras. Mangan sego ning kono Ras bareng. Makane bae. Kano, Waras. Amit ba. Wis tinggal ba. Ayo mangan. Tur mangan bareng Waras. Wis do lungguh kono. Kelaparan. Ayo Pak gorengane nggone buah, Pak. Gue rasa kok incah-incah kok. Tadi sarapan kok. Sarapan Bu Kaji 5 gorengan 5.000. Wes, ija 12.500, Bro. Ya. Jalanan beda. Anu. Rotokan iki ta. Ora bayar. Ora sing bayar. Nyetek bakul pokoknya gila remukan. Gila remukan. Terima kasih Bu. Terus kita makan be. Suwaras. Nah, ini gorengannya jadi telok. Ya. Yes. Mbak Japlek kuai. Ini panganannya akan berdua Mbak Japlek ini. Mangan anu perno. Emperin Cino. Terus tangannya rasa ubah-ubahan, terus baru ubah mau kan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma. Allahumma. Barik lana. Barik lana. Pima. Pima. Rosak tanah. Rosak tanah. Lakina. Lakina. Ada. Ada. Apa? Benar. Benar. Angel. Benar. Diwarai rihene yono nom ngantek tua yura iso. Iso. Nggak. Rong ewu gas. Rong ewu. 2.000. Rong ewu. Yo. Ndang rong ewu ya Pak. Iya rong ewu untuk sarapan. Aja di zoom Pak. Ora. Aja di wet. Berarti raiku menyor menyor. Menyor menyor. Kode Mbak Sri 2000. Nek nang pasar dibungkus iki mok 2000 nak. Leras enak ora? Hah? Enak. Enak. Tanduk ora? Heh? Tanduk. Wes. Tanduk kayak
Derajat sedang ya? Laret. Isin. Isin. Wong wis sampe dame sok isin. Panganan sak toko. Urung bayar Pak Elena. Enak ya. Iki apa ra, Pak? Ikan kowe, ikan kowe. Ini gak bisa nih no. Tak poro mani. Mantap ya. Tempe 500. Kalau cantik apa orang ras? Bung. Bung. Hanya 500.